Namung ngeten Mas Gareng, nika wonten pengumuman saking Bapak Haji Katyo. Bilih saking paguyupan perantauan Dukuh Njito, yen Njito benjang-enjang dalu bibar ngisak kapureh plempak wonten ing bale dusun. Ngeten nggih. Sepisan malih menika mumpung niki sami kundur. Mumpung sami ngempal ugi. Nggih, ngempal kundur. Jenengan romo pindah keluar Kang Gareng mboten saged dugi. Beda wilayah. Dinteni timbang kok do ngenteni. Ya Kang? Iya. Aku karo kowe golek wilayah liya ya. Golek wilayah liya. Kene iki wilayah wong sugih-sugih. Sugih-sugih kaya awake iki lak. Awake dhewe bareng nang kene ketok cilik. Kaya paribasane kaya umpama kene iki mete awake dhewe kaya gurpete gembok ya Kang. Dadi ora nek gunane vitamin ini ngono ya Kang. Tengah dadi ngopo Mas Gepeng nyatane isih pareng lenggah, Pak Kadus. Pokoke pramila ampun kesupan nggih Mas Gareng. Benjing kadang-kadang perantauan ingkang mapan wonten pundi nggih mawon, ingkang leresi menika kondur, pepanggihan wonten Bale Desa. Ingkang saperlu membahas kemajuan Kampung Njito. Kaya ngono ki api ya aku krungu kok tanggal 19 yo arepan bersih dusun syukuran tanggal 19 bersih dusun genahno sisan nganggo Gareng Pora genahno lho malati lho malati lho kok kan duit jare oh mboten kok masalah duit ora nek Mbah syukuran ora nek garenge lho nah sing mriki sing penting enten lek ngomongno sisan sindene kudu Sukiyati nang antek udu omong no omong no wakanya orang nek Gareng karo Sukiyati muka-muka orang ada alangan apa-apa muka ya terang ya Kang amin ya. Tanpa Gareng tambah Sukiyati gih gaya sami mawon jare Pak nyelekit kene ngoke-oke anggaran oh sampean iki ya larang iram jare larang jare sampean iki jare nang kene jare selikur ngono selikur apa 210 yo ngawur kuwi aja nyepeleke Pak Taman lho pira lho magrong-magrong apa-apa serba mewah kok Gareng kok mung 210 pira 6 juta setengah nggih Pak nggih dalu niki Gareng wong iki jenenge nyebar tisu nyebar tisu piwang karo dilatih diesel sak modare kok senenganmu alah pira-pira lah disyukuri senenganmu pokoknya dicukuri ya nah syukuri kok syukuri enek lagu walang kekek walang kekek walangi kadung res rapi tuwek ratedas balung walang kayu cuklek sutange ojo kemayu elingo umure suki suki piye mas umur sakmene iki kudu cek kemayu ta kudune iki. Ora kemayu kok terus Mas Gepeng? Enggak ngaksi, enggak nafsu, enggak ingin. Oh, ingin nyawer maksud iki. Mas Gepeng iki masalahe urung ngerti suki sak nyatane kok. Ngertine pas dandan pupuran wedaan sedulur pinggesan. Sampeyan ki jenengan urung ora? Urung pirsa asline nek esuk jenengan tindak mriku nglombrot kaya kum-kuman nanduk. Ah, sama ora ngerti. Sama sak ndelok Anora, nggon siton Al SCTV. Apa? Al ke lho? Al sapa? Al ke lho, nggon SCTV. Ora kemalaman. Aku ora tau nonton TV. Sing dadi Vika ki aku iki lho, Vika. Wah, ora mudeng, ora mudeng to, ora mudeng iki. Ngertine tontonanmu TV. Boy. Boy wis mati. Wis mati ta? Ya, ya wis. Permen kuwi, Mas. Oke, walang kekek ya. Iya. Nah, Mas Gepeng telas ke artone, Mas. Ya. Masa Mas Gepeng ora iso entek Mas Gareng. Bature maksudnya sing ngon gegeman kuwi ndang ditekke sik. Bature wungu tek 2000-an ya. Kudune iki nak mengimbangi yang receting ini ta. Nggo pemanasan. Lah sing ngene-ngene iki lho, lo agune iki lho lancar banget ngene iki. Ngene iki tenan ngene iki. Pokoknya mengke nggih wonten badhe nukarakan uang. Pira Mas? 170 nggih. Niki karo jenengan nyanak lho, biasanya kok tak gawe swidak lho. Karo warga Njito pokoknya 100 jadi 70. Mumpung urung bodo lho. Kok kena nggo pitrah. Dadi adol duit lagi. Walang kekek Mas Didi. Oh! Lo
dadu, dadu. Dino ya Mas Kwi.